pernah ngaji di sini tidak sania. Terus kula niku nate teng raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula baca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros iku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ra alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki iku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kalau ngalami wusul ini terus kalau nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat di raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya panggilan. Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'aliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'aliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari raudhah terus nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatin mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten nggih. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat ape, niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok mbayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik, sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nama manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras lah, masih wong alim eling pangeran. Boros Singapura bersih kaya apa pengelem kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini.
Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda. Langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang harus tertib, baik, menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setorake darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir, bener rokok selawase. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak akad kan ngetero anake teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kulo niku jek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Iki tugase ngetero anake napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti ki jek Islam tenan, jek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dekne ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang ndak punya kan dekne bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen niku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Hampir. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sering dolan tengen kula. Cek protes mbek kula. Lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau yakin melane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa
Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Wah, soalnya sing ngono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Mulane kula mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan teng kota sing bersih atau yang baik guys. Ini kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo iki ana sing apa? Sujud. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak lananti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketikane Kanjeng Nabi ning hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mending berduaan bu, teman-teman. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune ku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut e. Dongane mandi. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif ku gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sowan agam mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ku ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tempel tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ramah ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo surraton min dirham sak kepok dhuwit dirham pisan. To dinar emas. Wong pun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae diamuk rapat ikhlas iku go mulih. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran wali. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo
belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stop. Lo lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya. Anak buah mengedar rodok Jakarta ra ketangkap. Oh, jos pinter. Wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting carane, ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena gak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir, kafir lagi mata ini terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya udah ning Syria apa ning Swiss ya? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kalau nganti saat ini sugih yo rawani, melarat yo rawani, baru kayak ilmu. Misalnya ngeten nih, kalau niku suara nggak ada bojo kulo. Masalah urusan anak kulo tetap sering nggak ada bojo. Aku nak di duit yo wedi tenan. Wedi iku kuatir, iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di duit. Aku ora di duit yo wedi tenan. Perkarane wedi nak anakku iku kepengen duit. Lah terus piye, Guys? Ya piye mau cerita ae, mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung. Andai kan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu itu normal, normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra di duit, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatali kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku kelirune ning kono, Paham nggih? Sajane gak usah ngono. Kiai sing wis qomat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kedel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kedel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak ku bahagia kula. Sampai bojone ra tau ngamuk. Bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani adu-adu iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula saniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Guys. Mboten saya salat tuh kok mboten perkara mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh.
Tapi kalau itu contoh kiai sugih mobilnya kata anake ora pati salat, sampean pacaran. Hubungan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat itu pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lha Gus gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Wae paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Ku nak ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirannya medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dene mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene iki kok beda ya ora beda. Cuma bener aku ae. Ndak artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangannya adalah nek ngono, angger lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah kiai-kiai kan golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti dimaksud jenengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora ku karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya ndak. Itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzikirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti sontak. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Jabu ya geloyor. Niku kula nu rapati roh NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia, itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ya, ini mahalut. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik endi. Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat suwun nang masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa.
Jadi itu taunya wong alim. Jadi taunya wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya maca ning Amerika kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh, Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek orang untuk beasiswa atau orang pokoke takoke kabar misal anak kiai kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolahnya ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya, mok klunak-kluno ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten apa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah, cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso, menang sitok kan kalah sitok, udah menang kabeh piye carane. Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo lah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bariku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali kemaden dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes. Jadi maksudnya kulon saniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki donya iku ana kontrol hukume pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora yo ngeri. Yo ngerine wau, misalnya petinju aduh manusa halal ta ora? Yo haram manusa kok didu. Tapi umpama ora ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju lho cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara ke melarat dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang 1 miliar, sing kalah kuwi jek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia jumlah tinju. Perkara sing kalah lah iku. Lah analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Ana tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Lu jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sak mene sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir, ya Allah, sing darani apik iku napa? Ya ma hasanahu syar'u, yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat ila yaumil qiyamah itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhirnya nggih contoh loro. Ana nabi sak urip-uripe melarat, yo tetep nyembah pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing sak urip-uripe sugih tetap nyembah pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat wong uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae nek ana wong ngomong wis meneng ae. Mau malah wae percontohan. Yo lara tenan, melarat itu lara tenan. Delok wae lara meneh ngalami. Iya tapi itu ya itu seperti itu. Lan kula nganti sakniki gak ada perhitungan. Abi kula sering nangis. Kula nak ngaji teng Narukan niku sing ngaji nggih kathah teng sarang nggih kathah sering nangis. Gusti kula niku mboten seneng terkenal, ya ora seneng di murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten niku. Kula nu pede pas mulang tok ngeten. Nek ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadise jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadise jelas.
Kemudian kok sampean golek terus hadisnya jelas. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Kemudian golek ra kecekel-kecekel ngene. Lah nek kula nek hadis iku wedi. Gusti nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk sira golek piye wah ya repot hadis iku gak goruken mergo sing cek golek. Mulane kira salim wis golek mergo hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ora ono hadise. Sing apa? Maksudnya sing ngalim ono hadise dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Lane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku pancen wali saka jalur wong alim niku kula gadah pernah Pak tengene Lasem. Nah Mbah Hamid yang Lasem niku anggar wong sering sowan diken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran nggih store kula. Nggih Pak. Karena store sak juz mati, kadang ya tolong juz mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 juz, sing akeh ya tolong juz. Lo pengen praktek no Mustafa tak tawani tapi kok kok terus mati mau setengah-tengah kudu. Enggak naik tua mus. Saya umur berapa tuh? Urung wayahe mati, urung. Dereng ngono. Oleh muni dereng banter. Kaya ora ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya ngomong umur swidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah Sirine nopo gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Al-Qur'an. Jadi Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone 2 hal, yaiku kepengin sugih, kepengin mapan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Ya itu repot, ngapain mati, cita-citane cek kepen sugih. Berarti ditulis pangeran hadza yamut iki mati tapi cita-citane kepengin. Ya, tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya itu iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himah itu lah iku mlebu hadis man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi paham sang, jadi itu jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nak saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklukno dunia. Wah, betul. Soben kene. Umur apa? Umur swidak dia. Umur swidak engko setor. Patang jus krungu kabar. Yes. Saiku pas mati iku jenenge yaltamisu fihi ilman. Yo ngono. Kula nu rada cocok. Lah nang apa lho abot wis ngaji ngene ae sang rahat ngaji nganti tuwa ngono ae. Pokoke cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa wong golek ilmu. Mergi niku wau sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Niku kula rasakno tenan. Kula niku duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar teng. Nak cerita kula nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kula nate teng Malaysia nilai santri-santri bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kaya tau ngaji ape jenengan. Mriki wong edan kabeh ora edan kula tok. Perkarane Lah piye? Wong perkarane kula jek salat terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki cek gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lho coba kalau dia andikan ndak pernah ngaji mungkin cara berpikir wong Indonesia ku pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Bakasannya kus. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, ngobel. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ngasih lo dhuwit sing nglunglae iku. Tapi nak pikirane wong saleh kan ora. Wae ra sujud elek kok repot, wae ra sujud elek angel temen. Penak di. Sok mau mikir bulat-bulat, sok gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae, ngono ya wasjud. Tarif. Wis ngono, nyatane tenan, santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja wonten nak ndek dhuwit ya ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobil ora. Pikirannya pokoknya luwih apik nyatane sujud. Yes ngono.
Lah pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanyano. Kowe lah aku tekem wis do kanut-kanut ngono aku serah. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran bener. Pangeran mirsani utekem iku ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak donga seperti Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wahai Nabi wis pirsa umate sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine sampai Nabi donga marai donga Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmin. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik saya. Itu kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa dunia. Jadi cara wong soleh misalnya numpak mobil pikirannya numpak mobil Alphard orang maca bismillah masyaallah iki kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah alhamdulillah cek maca apa bismillah wis ngono ae pikiran wong soleh pokoke wis ngono. Wis pokoke aneh jan wong soleh kok aneh. Tapi iku mahallu nazarillah. Tapi wong soleh ngene iki mahallu nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu. Mulane apa anggere nyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iki ora sida. Piye wong alim sing pikirane jek bener. Mulane omahe wong alim ning dunya iku kaya lintang sing ning langit ini hadis qudsi. Mulane omahe wong alim nggo titen-titenan ya pengira. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Usem kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer thalibul ilmi iki cerita Imam Malik gurune Imam Syafi'i iku nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya ku akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek nata batane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku ditanya, apa yang kamu peroleh dari Allah? Dari barokah golek ilmu aku mbek Nabi mau kacek tolong soft jadi. Kacek tolong napa? Soft. Tolong soft itu sudah termasuk dia, berarti dengan Nabi hanya 2 soft. Iku ada Nabi, terus ada para sahabat, terus di belakangnya ada dia. Enggak hebat tenan. Jadi Nabi, terus sahabat, terus dia. Nah, itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi ini semua luar biasa. Mau barokah padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kula waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? A'tanillahu ta'ala bikulli babin ta'alamtuhu minal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misale Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho mesti carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijan ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoke apa mesti cara kene gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu iku nek cara fikih kan ada hulkum, wadijan, mari. Terus kok tak warai lah, pokoknya yang wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli ya. Nak daginge kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari iku dadi darajatan fil jannah. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah sinau meneh misalnya bab zakat. Dunia iku rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya dadi darajatan. Setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil jannah. Padahal ki ngaji kula tok 11 tahun niku pirang bab wae. Wah entuk akeh wis napa? Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan donya luwih akeh. Lah ngaji waras sak wulan pisan sing donya bedino. Lah iku mari perkara. Fa'atoni Rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balaghtu ila darajati ahli ilm. Ngeten-ngeten iki. Kudu mau mentlot. Falam tabluh bi ad-darajat
ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau rong bar wis mati, rong jus wae. Rong jus wis napa? Mati. Kena nganti 13 jus ora apa-apa kan dimulai saiki engko mati-mati bar piro? 30 apa? Kalau di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula roh tenan radi candalem. Setore bapak namung 8 jus. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rada do seneng. Nggih sering gejlekan. Bila tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tak oleh. Maca kulhu tak peng. Aja maca kulhu. Tapi niku kulhu jus 30, setara jus 8. Kan saiki mangkel pol. Lah tidak ada agar mami kok kira-kira mamu ana aku. Gus ono to ora? Rawuh to ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca jus 30. Setara jus 8 kok maca jus 8. Mulane cara aku imam-imam semaca kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau. Ya kulhu juz pinten? Jadi dene ora nganti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata anbiya wis tambahi. Faqat khatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bisunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh ini bisyarah gitu nih. Khatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah fakot khatam tu monggo teman-teman wajibno ingsun. So kata khatmun nih. Khatmun ini maknanya apa? Wajib. Aku wajibno ning awakku. Dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati ambiyai. Utawa misale ora autalibun lidzalik ujek golek-golek. Kok sampeyan ini jenenge ijek napa? Golek-golek. Iku ajma'hum fi darajatin wahidah. Engko tak kumpulno mbek gurune fi darajatin oh kita, mana kau kulo dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya ngono. Aku kadang-kadang aku tak rewangi apal ribuan hadis sih wah serepot. Kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya tok wong alim diundang sih gaya. Jale Sabtu Qadir jalani tirakat 15 tahun lho mangan godhong Sabtu Qadir. Masa dadi Sultanul Auliya gratisan 20 tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumuman ya Sabtu Qadir itu jannah. Ibu swarga pancen wong papan atas. Ning pengumuman kedua yo dan para penggemarnya. Wah, repot. Ya kudu siap keputusane pangeran, Pak. Ya kudu rido. Mbok bojone barang padha ora roh. Kudune kowe luwih elek sithik akan mosok padha. Terus fa'atoni rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoknya angger gelem belajar derajate padha mek gurune. Wis. Falaisa baini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa darajatani. Aku mek nabi mau kacek 2 derajat. Darajatun huwa fiha jalisun. Itu satu posisi sing nabi pinarak di situ. Wa haulahu annakulluhum. Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi 2 sof itu satu sof para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya wal mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatuman ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatu. Terus sof ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayyaroni hatta tawassatuhum. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengahmu. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala min jadus. Wae disambut. Mane ki sampean ramale ngalim lah tetep melok dosok. Tawa satu dosok. Wah, repot. Saiki yo cah elek ora sopan asline, tapi piye wis. Tapi janjine pangeran, pokoke anggere melok golek ilmu yo dipadhek. Terus kitab niki kitab Kifatul Atqiya niki karangane Sayyid Abi Bakar Sato. Sami kalian sing aran I'anatut Talibin. Terus kula nu gadah sanad-sanad. Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Sayyid Abi Bakar Sato alim-alim tiyang tahun 1300-an iki. Ngarang I'anatut Talibin. Sa Indonesia iki iso ngalim nak sinau napa? I'anah. Jadi beliau punya karangan kitab ini Kifatul Atqiya. Kifatul Atqiya itu nyarai kitab karangane mbae sing aran Fathul Mu'in. Jadi mbae sing aran Fathul Mu'in itu yang ngalim. Di karangan jenenge Hidayatul Atqiya. Napa Hidayatul Atqiya. Niku terus disarai kitab niki jenenge Kifayatul
Iya. Kula sederenge sunate anak kula nu Hasan niku kula sinau Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Kula nu sering cerita tentang bojo kula, dek aku gak pede, sowan pangeran gak pede kecuali bil ilmi. Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kula badhe sunat ngatamno kitab sitok. Pas Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Wingi badhe khole bapak kula ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Atqiya. Nggih kuwi iling-ilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, hak kena kepen atimu bener. Sering sinau kitabe ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama. Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggali kula kok penggali ulama. Bayangno misalnya kula sinau Ihya atau seling, ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kowe men delok TV kiat jadi orang kaya. Ngono pikirane ya ngono. Waduh. Untung pangeran Rahman. Gak Rahman wis dituntasi. Paham? Tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas berarti ya Rahman tenan. Nggih gampang to. Barokah sinau iku iso niru. Nah ternyata thalibul ilmi temriki hatta tawassatuhum. Aku akhirnya di tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahlul ilm padahal dekne orang kasih alim. Faqalu marhaban siwa mali indawa minal masjid. Terus faqala lahu rajul wa malaka indawa minal masjid. Terus kowe mbek pangeran dijajani ditambah ya apa? Qal wa'adani rabbi ayahsyurani ma'an nabiyyin. Kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Mau pas jagongan niku cek dekne soft telu. Soft telu ora jajar nabi, tapi cek dijajani pangeran kok nak ning masar kowe digiring ma'an nabiyyin. Gak kodang tapi. Pertama cek soft telu. Suwe-suwe kok ning masar wis kelase kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Fa ana ma'ahum ila yaumil ya. Mau saiki sampai nabi. Padahal ora kasil ngalim. Tapi kasil mati, lah kan kepingin kan kasil alim, ra kasil mati. Mbok iku mlebu dirarah, tak takokne kok nek mati. Fa idza kana yaumul qiyamati qala Allahu ta'ala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Sebab nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati iki swargaku qad abahtu halakum. Tak kena kowe wa hadza ridwani qad raditu ankum aku srido kowe. Terus fala tadkhulul jannah iki sing kula sering cerita aku kon mlebu swarga hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga sik, nyafaati sik. Nah kula nu nak nyafaati sampean kuwatir iso bali, mulane kula niku wah repot. Dadi sampean wali mlebu swarga mbek pangeran niku oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga tapi nak ulama ora oleh. Kowe ku ulama, nak teng Ihya malah hadise jelas. Kamu itu ulama bimanzilati malaikat iku koyo malaikatku kok mlebu swarga kesusul apa? Iku syafaati umatem. Yo lah anak kowe waduh golek ada wangil. Terus aku nganti ra roh dalane balik waduh. Olane kula niku nganti saiki jek mikir. Nyafati ndak. Jadi aku sebenarnya mikir kan kasih ndak ya. Ketoke pilihan kula mlebu langsung mon Gusti. Mon niku urusane jenengan. Kau santai nih kenal kan, kita langsung mlebu kan, tandani. Tapi nak iswaya jatam ya tidak larang mentolong mlebu kan. Jadi eling-eling dawuh Allah ning ulama ya masyarul ulama hadhi jannati. Qad abahtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu ankum fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatasfa'u. Terus fa'utitum masyitum. Wis kenyafati sapa terserah kowe. Mulane nek nek kiai saleh iku utangi nganti ra iso bayar. Soben tagih teng napa? Akhirat. Nah nganti iso bayar ra iso nagih. Tapi syaratnya kudu saleh lho, nek ora saleh dekne dhewe ning neraka. Mulane dari Nabi nak ngutangi ada wong saleh. Mergo nek ra iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane ana wong saleh diutang kowe kok bayar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi aja akeh ya 10 juta wae lah aja akeh. Nak 100 mari gremeng. Kok dhisik ceritane kan ngeten, Allah wis janji nak hak adami iku ora iso disepuro kecuali wonge napa nyepuro. Lah suatu saat iku ana wong saleh, niki ceritane Nabi. Jadi ini hadis sahih, ana wong sing ngutangi mestine akeh nganti apik entek. Wah 10 juta kurang kan. Kurang akeh wong nganti apike wong saleh ku entek gara-gara jumlah utang terlalu apa? Banyak. Nah 2 juta kan paling dikai qobliyah wis cukup. Dikai badiah wis cukup. Lah ya jare wong nak diutang kan jare wong nak diutang kan piye? Nagih terus piye? Kaapiane sing diutangi yo. Nah bahasa Arabe gampang madin mbek dain. Madin sing utang, dain sing
ngutangi. Nek dosa coba